Oke, terutama untuk arek sing bodoh tok ya, cuk. Kon niku lek wis ngateli ae cuk raimu. Kalau wis syuting ngomong cuk. Kalau enak kayak gini gak kalem syuting. Semua komedi itu pasti ada apa ya lek ngarani, pasti ada rame gae rek. Ojo pandang menyerah pokoknya. Lho, kon joi kepruk lampu ngene iki sik plastik, ojo lek iki. Apa lampu sokle, apa lampu kocokan niku. Nah, kepruk botol bir ae ya kon ya. Hancuk arek bodoh tok gatel anjene. Kon syuting mek pen siji. Asui. Ya antek nang nggon hancuk. Sawangan iki gak enak. Untuk masalah iku ya apa-apa nih. Iki masalah mek channel rek. Apa kon tak cekurno kene? Cetek tapi rek. Ojo kae nak. Tak cekurno kali berantas ae arek kayak ngono iku. Bisa pecah ini kayak ini lho. Hancuk. Arek kok bodoh tok. Kono Kumbula Jono ae lek bodoh tok cuk. Arek kok bodoh tok Kumbula Jono ae cuk. Ya sik tak cupuki tembakoe.